rungmak de ungkapan seengesi tenggunyai ini rabuk. ya ing wektu iki amarga punyai sampun delem rawuh ing pangenan Riki e punyai masuk ndok putri darusalam blokagung karandoro tegal sari eng banyu kita kabeh saged lakoni mlintur wektal mugi-mugi rawuh malih Allahumma ne adi Or ora kaya-kaya ora ing iki merga benyae -ke sampun kersa rawuh wonten pangenan mriki ibunya Masru punyai pondok putri Darussalam blokagung karang doro tegak sakit eng banyu wangi muka rekayi Allahumma ngilmuni manfaati dan nyosak ketengah moni lintu wakdal muki-muki rawoh maleh wanten اللهم صل على محمد